Salam sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Monggo kita ndedonga rumiyin sadèrèngipun kula mbabaraken renungan dinten menika. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan. Wonten ing wanci menika kawula sowan wonten ing ngarsa panjenengan kanthi asring manah matur sembah nuwun awit saking sih rahmat lan tentunan panjenengan. Kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kawarasan. Gusti, sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangaksami saking sedaya kalepatan kawula. Supados kawula pantes dados lantaraning berkah panjenengan. Mugi panjenengan kersa maringi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Kudus supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kegiatan panglipur lan pepadang kagem para jemaat sabda panjenengan. Mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kaleresan. Wonten ing asma paduka Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken wekdal menika. Amin. Renungan dinten menika kanthi judul Ati Anyar Gesang Ingkang Enggal, kapendhet saking Yehezkiel 36 ayat 26. Ingsun bakal maringi ati kang anyar marang sira lan roh kang anyar ana ing sajroning batinira. Sarta ingsun bakal neduhake saka ing sira atinira kang wangkot. Tuwin sira sun paringi ati kang bangun miturut. Sedherek-sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, firmanipun Gusti dinten menika nggadhahi janji ingkang ageng sanget ngenani pangowahan gesang utawi transformasi. Gusti Allah mboten namung ndandani setitik cara urip kita, nanging panjenenganipun kersa paring apresiasi kasukman dumateng kita. Ingkang sepindhah, ati ingkang anyar lan roh ingkang anyar. Ati lan roh ingkang anyar menika dipun paringi kalian Gusti boten saking kegiatan kita piyambak. Menika tegesipun Gusti kersa kita gadah gegayuhan, pepinginan lan cara mikir ingkang laras kalian kersanipun. Roh ingkang anyar menika badhe nuntun kita supados saged ngrasakaken katresnanipun Gusti kanthi luwih jero. Ingkang kaping kalih, ngilangaken ati ingkang atos. Tembung ati ingkang atos, hati yang keras, nggambaraken kahanan manungsa ingkang balela, wangkot lan angel dipuntuturi dening Gusti. Ati sing atos menika dados watu, boten saged ngresep banyu. Firmanipun Gusti janji badhe ngilangaken watu menika saking batin kita, supados kita boten malih dadi tiyang ingkang kaku lan kaku atine dumateng sesami. Ingkang kaping ketiga, ati ingkang manut. Minangka gantinipun Gusti paring ati kang manut, hati yang taat utawa hati yang lembut. Ati menika ati ingkang gampil dipun bentuk dening Gusti. Ati ingkang gampang krasa nalika nindakaken kaluputan lan ati ingkang kebak asih dumateng sesami. Kanthi ati ingkang manut menika kita badhe ngraosaken bilih nindakaken dawuhipun Gusti menika boten awrat nanging malah dados kabungahan. Panerapanipun dinten menika monggo kita pasrahaken manah kita dumateng Gusti. Mbok bilih wonten rasa pait, duka utawi
rasa wangkot ingkang ngraosaken ati kita nyuwuna dumateng Gusti supados dipun gantos kanthi ati ingkang anyar. Namung Gusti ingkang saged ngubah watak lan batin dadi luwih sae. Monggo kita ndedonga. Duh Gusti Allah, kawula masrahaken batin lan manah kawula dumateng Paduka. Mugi Paduka kersa mendhet sedaya ati ingkang atos, rasa duka lan watak wangkot saking gesang kawula. Paringana kawula ati ingkang anyar lan roh ingkang enggal, supados kawula saged dadi pribadi ingkang manut dumateng kersa Paduka, sarta saged nresnani sesami kanthi tulus. Amin.